Assalamualaikum. Assalamualaikum. Meski berat tak berasa. Waalaikumsalam. Mas, Wonten apa nggih, Mas? Niki leres biyane Mas Kamit nggih. Nggih. Kula piyambakan wonten apa nggih, Mas? Nggih niki ngapunten Mas niki atas namane KTP-ne jenengan niki kula nemu teng mriko, Mas. Ibu teng radosan mriko. Oh, alah. Nggih, Mas, saestune dompet kula, Mas. Loh, matur suwun, Mas. Panjenengan temok nggih. Saderengipun ngapunten iki, Mas. Wau niku kula kurangi 5.000 kangge tumbas es, Mas. Kangge perjalanan iki ngelak, Mas. Nggih, mboten napa-napa santai mawon. Kula malah matur suwun kali panjenengan. Niki kula paringi alto. Nggih panjenengan, Mas. Mas, mboten usah kula ikhlas lahir batin, Mas. Pun. Mboten ngoten, Pun Mas. ikhlas, kula pun ikhlas, Mas. Nggih jenengan nggo nyambung wae ngoten, Mas.